sosyaning Gusti Plasotase kasote Margio Raratmo Angurangu Kumanaran Ya paringo pusodona angger jiwa kawula Pragejo Pak Wong waru daya gawi kater kali codhe sapa sing gawe ditawulen ya Werkudara aja kaget ulun ingkang prapta Werkudara aja kaget ulun ingkang prapta lho Werkudara kowe aja banget tok ngewak-ewake ulun iki dewa ulun wis miwiti sraba tekse miwiti pangandika keneng apa kowe ora mangsuli Werkudara wah Bathara Trada kepiye kene ora ana Werkudara sing eneng Bima Paksa lho bela lali karo jati dirimu kowe tak sebut Werkudara wujudmu kowe Werkudara aku ora tangling kowe aja dawang wujud karo jeneng kuwi beda lho bedane nek tulisane yen to Werkudara kuwi satriya ana negara ngamarta mapan kula Yodipati kowe Werkudara pakaryaning satriya kuwi memayu ayuning dawana nganggo carata sing balung kuleting kulit yen perlu perang ngangkat gaman kuwi Werkudara nanging kene ora ana Werkudara sing ana Bima Paksa bedane Bima Paksa kuwi pendhita makarya tumandhange beda karo Werkudara bedane yen Bima Paksa kuwi nindakake jiwa kabrahmanan nganggo weninging cipta meneping rasa leming panca indriya aja digebyah-uyah ora yen kaya mengkono kuwi jenenge kowe iki lir wae kewajiban kowe wong Mangrutingal kepiye ing atase kowe kuwi dadi satriya keneng apa gayuh dadi brahmana ora coba tiwas ora kasembadan kasatriyan mogol kabrahmanan mertanggung ora urung ora bisa sampurna sebab kowe kuwi wong Mangrutingal kowe dadi satriya kok ngarah dadi brahmana jiwa satriya kuwi ana apa ora lah manut panemumu kowe ngerti Begawan Bisma nah ya ngerti Pendhita Takanda Begawan Bisma kae nalika nom-nomane jenenge Dewa Brata kuwi ya satriya malah bisa ngregem kanepsane dhewe nglakoni wadat tanpa krama satriya nyerahake jiwa kasatriyan ngrasuk kabrahmanan keneng apa coba tutuh kok wong Bima Paksa ora nutuh karo Begawan Bisma kaya dianggep Mangrutingal ngono apa piye ana meneh Anuman kuwi ya najan wujuding kethek kuwi biyen ya satriyane Prabu Rama jaman Ramayana ngono nganti diganjar dawa umure sabab gedhe labuh labeti biyen satriya saiki dadi brahmana sebutane nganggo Begawan piye satriya nyarira brahmana keneng apa Anuman kok ora mbok tutuh manut saka pangrasa kuwi antarane satriya karo brahmana kuwi loro-loro ning atunggal dadi siji ora apa-apa waton ora weksa hiduping tekad yen to pancen kowe iki gelare mung meri kelawan Begawan Bima Paksa apa sing mbok karepake kandhakno kanthi tuluse atimu ora susah mbok tutup-tutupi yen kowe bukan karo aku kelakon ana dewa kewirangan mbok menapa ngono nah Endra kados pundi piye Endra sampun menapa wontenipun nggih mawon ya
Dewa Paksa. Mundi dawuh pangandikaning Wang Pramesti Guru, sejatine nggon Matek Brahmana iki ora dadi penggalihe pukulan nang jagat Girinata. Karepe piye? Kowe tinimbalan marak nyang Kayangan Suralaya. Aku ditimbali suwan nyang Suralaya. Ya. Yen iki mengko kowe didangu wang jagat Girinata tembungmu bener. Kowe ora bakal nampa pasiksan yen to tembungmu nganti ora mapan. Kelakon kowe bakal disiksa. Sinemplungake kalah Candra dipukul dadi intiping neraka jahanam. Malah kebeneran. Lho. Beneran piye? Wong nyatane kowe kuwi diancam pati uripmu kok malah kebeneran. Apa rabi penyemplungno kalah Candra Demuka? Kena apa menungso urip kok wedi mati. Mati kuwi wajib. Gelem urip kudu gelem mati. Kudu gelem lara. Wis dadi sandangane urip, mulaku ora sumelak. Mati saiki, ayo mati besok apa meneh. Aku wong manut karo putrate Gusti aku ora manut kaya dewa-dewa kowe kuwi. Yang Rajuna esmunira manungsan kasepaning tingkahing mungsuniran para kadang iki kaya kaki parto kawula nuninggi bukulun kula titabu Jangkara pun Arjuna eneng apa Arjuna kok kowe nungkok lawan jeneng ulun bukulun kakang perban begawan Bima Paksa kala wau badhe kaboyong dhateng pundi timbalan marak marang Kayangan Suralaya kepareng boten kepareng kula nderek lho sing ditimbali kuwi mung Bima Paksa kowe ora kena melu mundak kasempyok ing aradan keluputane kakangmu si Bima Paksa upami kula dipun lepataken badhe kula tampi lho kakangmu bakal nampa pasiksan kula badhe nderek kowe lha ora kena diiman Balya badhe kados pundi iki mawon menika kadang kula werda sedulur kula wakiling bapa tega larane ora tega patine kowe lha ora kena digawe becik
Cilaka tenan. Golek mungsuh sing apik kok entuk mungsuh. Ora bejaji. Mas. Mas, mas dengkulmu kuwi. Aja ngono, Mas. Aja ngono, aja ngono. Andokmu. Kowe rasa dadakku mingsun, kowe anak Semar, aku anak Semar. Ya mung kowe derajatmu apik, aku elek. Nasibmu apik, nasibku ki jeblok. Kowe arep apa? Apa-apa arep? Aku ora nari. Omonganmu kleru kok. Arep ngopo? Ngono lho, aja arep apa. Kowe arep ngopo? Belani daraku. Lho. Kowe jeleh urip. Lho. Ora kok jeleh urip. Apa nek Petruk ora wani perai? Tak jabut nyawamu. Nyoh. Ndak jabutan. Nah, kamu Petruk mbok weden-wedeni itu aku miris lho. Iya. Aku wedi lho. Alah, aku iki gertamu jabut nyawamu. Sedang bedol pohong. Kok aku wong waras miris karo jabut. Lah nek wis lara agak-agak wis arep mecat ya aku teko mbok jabut. Iku wajibmu aku ora apa-apa mbok jabut. Ayo. Ngajak pirang dino. Belum, yen ngono arep mani karo aku. Lho. Mani bae. Yo, nek pancen ora kena taiman. Ayo. Saiki nek pancen ngono syarate wong perang kudu nganggo takon tinakon. Lah wong sapa jenenge nek takon. Lho, syarate kudu ngono. Ya wis sak karepmu. Ah. Jagat Dewa Batara, jagat ngobong kloso. Ya mau dipati jenengmu sapa? Kowe takon marang aku jeneng aku kuwi apa wis no. Endi? Lah kowe mau. Endi kene ra eneng. Duh, kepago wong iki jagat. Ya, wis terima ngalah. Petruk jenengmu sapa? Kantong bolong. Ya wae jenenge serep kok. Kowe ora kena taiman. Petruk, aku ngeman karo kowe. Pancen bener padha-padha anake Kyai Semar. Gandeng uripmu ya ketere-tere kaya ngono. Wis kowe iki butuhe seger waras, kowe baliya. Elek-elek aku ki abdine satriya. Abdine Ndara Janaka. Aku ki uripku najan kaya ngene, ning aku iki diparingi karo Ndara. Kuwi wis cukup. Tak nyukupi butuhe kulawarga wis keneng turah. Ora bisa dadak kowe umuk. Najan iki dewa nggonmu ning dhuwur. Apa mesti kowe iki ya jujur. Urung mesti, Ayo. Ayo apa tekon. Jane kahanan ora tentem sing marani sing marahi sing isor apa sing dhuwur. Ayo, ngomong jujur. Kowe aja adu yo. Ayo. Ledok ini ning banyu ki grojoke mengisor. Titenono, dhuwur banyune bening, tengah bening, ngisor bening. Dhuwur butek teko tengah diubek-ubek teko ngisor dadi limbah. Sing nduk limbah sapa ya kaya Petruk, Gareng, Bagong. Ora kere-kere kuwi, apa kowe tau nek limbah? Ayo, kowe iki nyolongi apa-apa, tek-tek nek kowe. Wah, tanggul karo wong edan. Edan karo ketentreman Petruk kuwi. Ora edan bodoh kaya kowe kuwi. Mula kowe iki najeta dewa ora ora neraka kowe. Entuk-entukanmu. Ora cangkemmu. Ah iya. Ngajak pirang dina. Oh. Mati jeneng aku. Ayo,
Majmu tak kancamu. Sebuah kuno kawan aku ngewoi-woi wong perang. Ayo. Sopo jar maju mrene? Wong elek-elek. Kowe kuwi tak eman kok aja melu-melu bidaramu. Ayo bali meneh arep apa kowe? Kowe pripatmu plerak lho. Tangkis. Ayo, lo. Tangkis. Nangkis kok kliwat. Aku urung siap. Nek wis siap alah ra iso nyekel sirahku. Weh, ayo sirahku cekel. Ora iso. Iya, iya.
Iya. Ya ora iso to. Ora iso kowe. Ora, mrene cek. Urung terima. Apa? Urusan nyekel sirahmu. Rasa sirah. Kowe nyekel tanganku nek iso nyekel tanganku elok dewa pinter. Bang iki tanganku iki. Oh, kaya ngene kok. Aduh, cekel. Aduh. Nah, terus diplotot. Lah. Oke, Bro. Ya. Ya itu kaya ngene iki kok ngendi iki mau parah. Lah wong edan. Piye mau? Wah. Bagong edan. Edan piye aku mau di P0. Apa? Di P0 Pistol. Nah iya. Lah kowe dikapake. Aku nyekel tangane. Tak cekel kok. Anyep-anyep rada lunyu. Lho, kaya ngene iki. Ambune apa ki? Ambune apa ki? Ambune apa ki? Wes wes, monggo adoh kali ya. Oh. Sopo mari methoake Bathara Brahma? Wah, aku foto ya. Oh, wait, ya. Loh, wah. Oh. Wah. sampeyan niku pripun? Coba kali gene Bathara Brahma. Aduh, kan piye, Truk? Piye kok? Aduh, nek ngono wayang wis ra metu gak kaca iki. Mati coba karo Bathara Brahma. Duh, piye iki, Truk? Petro, Dun, ojo nangis. Pripun? Ojo nangis. Aku ora apa-apa. Tenane. Aku ora apa-apa menengo wae. Lho, mboten. Ndak, sampeyan iku diopo muruk. Kaya rasane pripun? Ora apa-apa, anyep. Alah. Kandhane anyep, Petro. Napa enggak ya? Anyep piye? Dikandani.
Iki ora panas. Napa nggih? Iya. Malah sadar aku dadi anyar kaya diwaso. Lho, nggih to. Iya. Dados busana panjenengan Mau nereget dadi resik. Sing lawas dadi anyar. tenane. Iya. Mbok nek ngoten kula titip Titip apa? sarung. Engko nek sarungmu kobong. Alah, padune nek kancane nyandang apik srek. Ora entuk. Ora nek sandanganmu ku mesti kobong. Mas pun kajenge. Pokoke kula titip sarung. Truk ngalih truk. Ngopo? Kowe iki ngali yo. Lah ngopo to? Aku men sarungan tok. Ora tak wis tok kan rada ketok menceret sarungku ngono. Ngalih. Ya wis. Nek ora yo marep ora no. Lah, Ora ngono. Ben pokoke. jani sis. Pun kula titip, Den. Pokoke kula titip sarung kula pokoke. Aja, Bagong. Nun, Aja. mpun kajenge lah, pun. Wis pokoke taun cake mriki wis. Ya, wis. Pun kajenge. Ih. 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 Kuwi apa tak kok ning peletuk. Terus dapur tak tok tak tok. Tumo. Yalah, kenapa? Ayak tetanggo ki celek-celek. Didelok. Anu wis anyar burung. Nah, kene truk, maune sarungku batik malih rada klawu. Lho. Wah, lah iya no, coba. Anu dicikuk tintas. Oh, dadi aku. Biar lah kowe. Jadi kepiye iki? Truk, Apa? nyengke sarungmu truk. Wah, wah. Petruk iki mesakno iki lho. Wah. Petruk iki kejem ora kejem wis. Yo, ganti lokot tenan iki. Ora kepethuk wong wedok mudian. Mesti aku diarani bulus iki. Lah, tripake ngantek kaya tripak ula. Tripake Bagong kok galer domu. Petruk Dun. Kene semikira kali ya Petruk. Nggih. Kacarita sang Gatut Kaca kabesmi. Bonang Daana. Kemayanira sang Hyang Bathara Brahma parandene datan tumawa apa kok sababe mangkono. Karana saranduning ragasa sarwa wesi. Otot kawat balung wesi sungsum gegala kulit dembaga. Sikut petheh delamaan kala cakra driji gunting jempol pangot delamaane padha cap mata. Sarandune ngaraga sarwa wesi kabesmi mengangah bathare sang Gatut Kaca kaya den sepuhi.
puntongan dikwaris doharine ingsun werku duraywa sira hanggung duka ngerjula nenutuh diri ing wana tanana kamulyan Dukoko Prabu Jimat Sesemban kula Koko Prabu Punden kula mangke prapteng delahan sasampunipun rayi para prapta wonten ing Jalatundha pinanggih suwung Koko Prabu lajeng wonten pundi purukipun Yayi Bima Paksa Yayi Samyaji mangkir biyen paduka Yayi Samyaji sampun ngantos tawang-tawang tangis ngruntuhaken waspada dumawahing Dantala mindak dados lemah sangat. Yayi Prabu monggo lenggah rumiyin. Ngupadi pawarta kok ngantos Yayi Bima Paksa. Murta saking palenggan menika lak dereng wonten titikan wonten pundi? Cekaripun wonten pundi papan dunungipun? Mandoling pan kebet pan Silawa melu sedih pagene tanana tumut pamadyaning Pandhawa aminta prajanira sepalihipun ruru amblasa Sawas padake kaya Yayi Arjuna kawulun muninggi Kanjeng Koko Prabu. Siap dhewe ndisiki ana ing Jalatundha mestine Yayi Arjuna nyumurupi menyang endi jengkare Rakantosi Bima Paksa. Duh Koko Prabu ngaturaken kauningan dinten menika Kakang Bima Paksa kalpatan dening Sang Hyang Jagat Girinata. Dinten menika katimbalan marak dumateng Kahyangan Suralaya sisip sembiripun Kang Mas Bima Paksa badhe nampi pidana awit saking keparinging dewa. Surem Dewangkara kingken lir mangus wokan layon denyoyan memanise wetanan nira landung jegret yayah tugu Sinokarta wong agung ing amarta Maha Prabu Sri Puntadewa dupi midhanget aturira ingkang rayi pamadyaning Pandhawa nenggih Risang Arjuna midhanget kalamunta ingkang rayi Sang Bima Paksa tinimbalan marak dumateng Kahyangan Suralaya badhe nampi pidana eling marang prasetyaning Pandhawa antiga sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh awit saking puteking tias Sang Puntadewa jelek dadi dawana seta sak gunung gedene. Woi, ladalah adikku dia adikku
Bima Paksa, kowe adikku Bima Paksa. Tega larane ora tega patine Pandhawa kuwi duweni prastya ndok sak petarangan. Mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Ora mati tak belani aku melu Bima Paksa. Bela dalah. Yayi glendam-glendem ngono bareng wis metu petake kok ya medeni. Wong ki yen ora tau nesu, yen nesu malah ngoreke jagat ki pancen bener. Yayi Punta ngetokake pangeran-eran wujud dadi Brahala, wujude putih sak gunung gedene. Bareng Triwikrama dadi buta iki milih pinggir dhewe terus sing gedhe. Aku engko nek ora melu darani dudu rombongan. Engko nek melu diarani aku iki mung wong rubuh-rubuh gedang. Kok ya abot men rasane ngatiku ya. Nggih, Yayi. Semanten ugi pun kakang kula mboten badhe saged kantun, Yayi. Yayi kados pundi kakang dinten menika kula mboten terima menawi ngantos Bima Paksa pun siksa gentos sak mangke monggo nyiksa kaliyan para dewa nyiksa kaliyan para dewa inggih kakang. Wah dewa kok dipun siksa menika caranipun kados pundi gampil kemawon menawi badhe nyikara kaliyan para dewa menika wit jambu dipa nirmala wit pelem pertangga jiwa menika pun rebahaken sedaya yen witing jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa niku pun rubuh wae didak-idak diworak kalinen arep mangan apa. Wah nggih kula nayuk Yayipun monggo kira-kira monggo Yayi.
algon laku ning lekat tuki tolinuding idun apa bener Werkudara kang dina iki peparat Begawan Bima Paksa? Ya kaki guru, aku Bima Paksa. Sabda pokok nganti jeneng kita ngeningake cipta mati raga ana ing Jalatundha. Apa kang mbok gayu? Yen to pancen dewa kuwi ora ngerti kareping titah luwih becik dewa kuwi ora ana kayangan Suralaya ora ana bidane. Nyatane dewa bodho kabeh. Mulaine yen kowe ora disembah karo titah kowe aja ngresula. Nyatane wis takon bawan kekarepane Bima Paksa. Wong takon kuwi adine mung diwangsuli. Nganti sira rewangi nalisir saka ing paugeran rikala semana jiwa satriya saiki jiwa brahmana. Kang mangkono iku mau tetela bakal ndadekake kuciwaning uripmu tekse kowe ora duweni paugeran sarta tandarbe jati diri. Bima Paksa dina iki sira antuk pasiksaning dewa jeneng sira bakal nampa pidana. Apa kang dadi pidanane Bathara Guru bakal tak tampa. Kanthi legawa ngrasane atiku. Kakang Narada, kula wonten dawuh. Kados pundi Kakang nyatanipun Bima Paksa? Paripaksa wangkal wangkot. Sampun wiwit wonten pertapanipun nggih kados ngaten menika. Wonten Jalatundha rembakipun nggih kados ngaten menika mboten badhe kula. Bima Paksa. Apa Bathara Narada pas padakno kalah Candra Dimuka. Mumpa ndut sibel gedaba panase pitung penyukur. Wis dinemplungake kalah Candra Dimuka ajur kuandamu. Ajure Bima Paksa ora perkara kalah. Ajure Bima Paksa saka keparinge Gusti sing gawe urip sing nguripke Bima Paksa biyen. Ah ya sakarepmu. Terus ayo aku tak nyumrupi aku tak nekseni. Cemplung ana. Minggirah cemplungane. Wis ora ana Bima Paksa, ora ana Bima Mursid, ora ana Werkudara. Ajur mumur kuandamu kowe. Lho, kowe ndra? Inggih kula apa Bukulun? Eneng apa? Aduh, Bukulun ketiwasan. Ketiwasan piye? Kayangan kadugen ala seksa Brahala kekalih petak kanjan cemeng. Lho, ana buta Brahala putih karo ireng. Terus ngapa buta man? Bukulun menika ngrisak wewangunan. Ngrusak wewangunan? Inggih, ngerbahaken witing jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa. Sedaya dipun rebahaken. Lah, dia cilaka. Lah jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa kuwi teh dirubahake. Lah terus dewa mangan apa? Mangane dewa kuwi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala dirubahake wah kedrawasan tenan.
Dewa Radil. Dewa Radil. Yen pancen dewa kuwi adil, ayo. Aku Dewa Amran. Aku cemplungno pisan ana kawah Candra tak kebure. Yen plutak ngene ciblon. Yen aku ora mbok belakake aja takon dosa. Dina iki kelakon witing jambu dipon nirmala pelem pertangga tak rubake dewa kaliren ora mangan. Rono ketemu. Apike ya Rono kuwi. Karo metu golek apa-apa. Aduh. Iki jan dewa kok ketoyong-toyong. Ayo. Ora dewa ora menungso. Ngunduh wae pakarti. Jane dewa sapa dewa iki rak ya menungso to. Jane kowe iki menungso petingan mula papanmu ning dhuwur tumindakmu kudu sing apik. Ning jebulane malah tumindakmu nungsang kuyang kaya mengkono. Ayo saiki nek jambu dipon nirmala pelem pertangga jiwa wite rubuh kabeh ngono kuwi. Ayo dewa terus piye? Ayo popole ngintir-intir. Arek kepiye? Wis timbang dewa ora kajen kaya ngene iki wis. Kok kapak-kapake manut. Kakang pun tinggal sumingkir mawon. Niki mengke nek ditunggoni kelakon niki mengke Bathara Entra dosa setruk ngegon.
Temboro. Nah, piye butane piye? Alah, pun sampean ampun ngono butane saya nunggoni enten mriki. Sampeyan kurang-kurang bejan malah dimplok. Aduh, piye iki? Alah. Aduh. Apa kelakon dewa ketula-tula? Lho nek perlu. Nek perlu ndak sumu kuwi. Kenapa piye? Pun sampeyan mangan mriku mawon. Tenan sampeyan ditunggu cedhak niki. Pun sampeyan kalek ngidak. Mak cepet. Sirna Margalayu. Iki geblake Bathara Traja. Aduh. Piye iki? Aduh, ampun lunga-lunga le. Butane jane mriku. Kaya betamen butane nang kene. Kaya ra lunga-lunga. Ora enek. Adi Guru ketiwasan pukulun ketiwasan kados pundi Kakang Pak pun mboten nyono mboten ngira Bima Paksa pun cemplungaken kalah Candra Dimuka mboten gantos dinten enten raseksa enten Brahala cemeng lawan pethak ngobrak-abrik kayangan Suralaya Jabu diponir malah pelem pertangga jiwa pun rebake sedaya dos pundi Adi Guru kula aturi dawaken para dewa watakna. Para dewa watakna apa nyingkit nek wingi-wingi. Pun sami nginep. Malah terke sateng luar negeri napa. Pengen golek aman. Aduh. Kados pundi Kakang? Kula pitados Adi Guru. Menika ingkang saged nyirep ontran-ontran nggih mboten wonten malih kejawi namung Bima Paksa. Monggo Bima Paksa sampun kelajeng nyemplung wonten lebeting kawah Candra Dimuka. Menawi kula mekaten Kakang sampun ajring kangelan. Jengandika Kakang Narada kula aturi sumusul Bima Paksa kula aturi ngentasaken. Nggih. Ngentasaken den pundi? Kakang Narada kula aturi nyemplung kawah Candra Dimuka. Waduh, gaman makan tuan ngaten iki. Wah, terus pundi Adi Guru, nek panjenengan tasih kerta kula suwitani nek kula mesaken kaliyan kula, kula iki sampun sepuh. Nek ngapunten anak kula sari-tali dados. Gedhe pundi malih? Kakang sampun ajri. Nggih kejawi namung Kakang Narada ingkang saged nyirep lelampahan menika. Nanging mboten kok kula menika badhe endo saking digibahan. Ngaten. Ingkang kula pikajengaken ulun utaminipun kula nyemplung kalah kula nggih wantun mboten-mbotenipun nami kula ngantos badal dawuh namung menawi ngantos menika mangke Bima Paksa nggadahi panyuwun upami nggadahi panyuwun ngaten kinten-kinten dos pundi Kakang menapa ingkang dados panyuwunipun Bima Paksa kula aturi ngleksanani oh ngaten menika dawuhipun Majagatata lho menapa mawon ingkang pun suwun Bima Paksa inggih Kakang kula aturi mituruti wa sing gati Bima Paksa saged nyirep ontran-ontran nggih sedika ngetakaken dawuh lega golek momongan iki Mas silakon
Kepiye bola-bali wong kene ora kena kangge paugeran. Apa-apa kene ora dipikir kanthi penting dipetung kanthi ganet. Ya lakon kaya ngene iki ora dipedewa. Ning nyatane uga kacoba dening lakon kang gegirisi. Mongko aku kudu nyemplung kawah Candra di muka. Piye? Nyemplung gak modal. Piye ya, Pak? Abot rasaku. Bah, tak cemplungi. Kepiye kira bentar nyemplung. Dan wis mindak-mindik. Dadak mamoh-mamoh. Ora perlu dadi ya metenge kok. Senengane dadak kakian lewo.